Aku kayake gareng kok mendem lho ki. Iki mau saja sing mari baca ati banci kok. Goyange tekoni jenenge sapa no? Muwenenge dipeke nafsu karo banci. Nafsu karo banci nggih. Mbak Erlina nggih sawetawis kripik kita kripik dirlo sawetawis siang nggih. Nggih, Bapak. Nggih. Sampun sayang. Sampun. Mangke sonten malih atas paripurna nggih. Aku ki penak-penakan. Sik awakmu keri le.